yo. Ae. Ayo. Ya. Oh. Wah. Pitika upa prajurit yo bilang bangsa bilang sahe nyawa satya prataruta usumane bangsa kae yuda
Selamat malam Mas. Isi semangat ora Mas? Isi semangat no. Alhamdulillah. Senajan mau wis kepanasan pokoknya saiki tetap semangat strong. Kudu no. Wong saiki wis ora panas to. Saiki wis ora panas, muga-muga pokoknya adem ayem. Amin. Pikirane ya ayem. Amin ya Allah. Sakabehe ya ayem. Mbok meneh engko nek wis mangsane iki rampung, ya mengko wae di Bali ya saya ayem meneh. Iya no Mas nek kuwi. Kok anggere wis Mas Wahyu wis ngawe ngene Mas, ngono kok ya wis jelas kok ayem ngene. Ya cedak nggih. Nah, kira ono layang ya Mas. Layang ora ono iki ta. Layangan apa Mas? Ora ono layang biasanya yo tak jupuk. Jos. Apa kuwi? Layang suara. Aduh. Wis lagu tahun piro Mas? Ora yo. Ya iki konsepe. Lagune apa Mas? Apa Grojokan apa sing grojok apa? Hah? Oh iya. Ya, derek. Dibawani ora Mas? Heeh. Ah iki ben isih waduh sono sik bobok iki. Iya, wis ora apa-apa kadunge ngaso no. Mampian Eman suarane nek Banyuwangi jan kudu mentul-mentul Mas. Nah, ya kudune minal-minul mau. Oh minal-minul. Gending belam biahan nyeram biai noswan Tara Banyuwangi Wetan segera lor ngendi Mas? Kono. Lor lan Gitu. ketya lalas angkar kang kalemyan lemyan Ora lho kene kok mah. Iki lho Mas, Iki mboten- iki udah adeke kaget to wis nyemelangi. Malah aku mau ngopo kok wis ngene-ngene ben kepo nyawang makaroni gantung kae apa kepiye. Ayo. Aja takon susah seneng kang Asik ya. tanah India kumeliaring taman
Osman Tohara Tenan gonge ngerti. pekai. Ra rugi nih latihan ya. Asik. Latihan ya alhamdulillah. Padake Ayo. ngono ya. Gerejakan Banyuwangi. Ready. Hoi, hoi, hoi. Hey. Hoi. Rajakan Banyuwangi Rina wangi asing tau sepi lanang wadon handegani nilangaken susah ing nyati Longgah nang pasir pasiran sambil sambiuran manuk-manuk seliweran wene iki lho ha lanang wadon uber-uberan Gandeng tangan ning pinggiran pinggir pasisir garajakan bisik-bisik semayaman matri janji urip bareng sir-siran abdi jangan geni asli Banyuwangian hey asik ngono ya Mas yuk yuk oh iya Gerajakan Banyuwangi arena bangi asing tau sepi hey lanang wadon handegani ilangaken susah ing nyati longgoh nang pasir Ya. pasiran sambil sambiuran Ora iso kene. Pengen lawan besok kalah. manuk-manuk seliweran lanang wadon Kepiye? uber-uberan Ampun iki. Wayo. Gandeng tangan ning pinggiran pinggir pasisir gerajakan bisik-bisik semayaman matri janji urip
bareng sira-sira kami kendangan gending asli Banyuwangi ya Sir-siran alam asli Banyuwangi Sahabat ngatur, rajakan Banyuwangi mas. Rajakan Banyuwangi.